Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun TH Diananto kanthi ira-iraan Kanca Rapat Natal. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Saben cedhak riyaya Natal, wektu kaya-kaya dadi tansaya cepet. Bubar bali saka kantor, sawernaning kegiatan wis nggondheli. Senadyan mengkono, atine tetep seneng lan tansaya bregas. Kaya-kaya awake terus ketetesan dening banyu panguripan. Mengkono uga ati lan semangat uripe. Wis dadi tekate yen kegiatan apa wae kang ana sesambungane karo gereja minangka dadi bagian aktivitas uripe. Panitia Natal ing cabang gerejane ing desa wis menehi undangan. Wiwit mau undangan ing tangane diiling-ilingi. Sajake baune isih diperlokake kanggo rancaking pahargyan Natalan ing gereja cabang. Latihan kanggo remaja somben kepeksa kudu dipraini saperlu kanggo nekani undangan cabang. Ati cilike ora mentala yen ora bisa nekani undangan para sedulure ing desa. Ananging dheweke kudu bisa mbagi wektu supaya kabeh kegiatan kang dadi tugas lan tanggung jawabe bisa rancak. Pancen ora ana alane yen bisa ngrengkuh pagawean kang mulya. Kegiatan kang kaya mangkene iki rak mung setahun sepisan. Pikire. Ing dina Selasa wiwit tabuh 3 sore, Yeremia wis wiwit nglatih drama bocah-bocah ing gerejane. Wardi kang digadhang bisa ketemu ing latihan dina samengko lan diajak bisa ngancani menyang desa, dilalae ora teka. Biasane saben dina Wardi sregep anggone ngeterake Nita ponakane latihan. Bareng dina iki dilalae adine wadon sing kajibah ngeterake Nita. Mas Wardi kok ora tindak? Apa lagi ana acara ya? Ngono pitakone Yeremia. Inggih Mas Yer, Mas Wardi datang simbah radi lungkrah. Wah, kujur. Arep dijak ngancani menyang desa. Kamangka ana rapat panitia jare. Ambek kula mawon wakile. Aku yang dijak uga ora nolak kok. Wah, lah nek awakmu sing sida tak ajak mengko, lah nek masuk angin, aku tambah kujur. Wong biasane yang tindak luar kota mesti nitih kendaraan sing anti udan, angin lan panas. Werdiningsih pancen bocahe semana marang sapa wae.
hobine seneng gojloki. Sejatine remaja putri iki ayune sering dadi rerasaning para pemuda gereja. Senajan kaya mengkono, Werdiningsih ora tau bedak-bedakake anggone ngumpuli kanca kancane. Sawetara ana wae pemuda kang kepengin luwih cedhak, ananging Werdiningsih ora kepencut. Sajake remaja putri iki isih kepengin gayuh kuliahe nganti rampung. Marang sapa wae anggepane ya padha. Sawise bali latihan, Yeremia lagi kelingan marang Suprayitna, tangga limang surup kang saben dina dadi kancane nyambut gawe. Mula sawise maghrib, Yeremia enggal metuki Suprayitna. Atine mantep, padha-padha duwe wektu longgar. Aku wegah lho Mas, yen acarane mengko mung kumpulan wae. Ora kok no, ora. Iki acarane dudu kebaktian. Iki mung rapat wae. Yo aku njaluk tulung kancanono. Karep ben mengko ana sing tak ajak omong-omongan ning dalan. Ngono panjaluke Yeremia. Sajake Suprayitna sago ngancani. Suprayitna wis apal banget marang sifat-sifate Yeremia. Kajaba tangga suwe, kanca kantor padha isih legane. Kanggone Suprayitna, Yeremia ora tau goro. Saguhe Suprayitna ndadekake atine Yeremia dadi ayem. Saora-orane yen rapat mengko nganti dalu pisan, baline ora kijenan. Ora bab karana sepining dalan kang mamring ing wanci dalu, ananging lelungan ijen pancen ora kaya lelungan ana kancane. Yen ijen wae sedalan-dalan ora ana kang diajak rerepan lan guyon utawa grenengan. Rapat lagi kawiwitan sawise tabuh 9 bengi. Maklum, kanggone para sedulur ing Karangpadesan, wanci mengkono mau minangka wanci longgar. Awak sing maune kesel wis bisa seger meneh. Ananging kanggone sing nyrempeng pegaweane ing sawah, ing sawetara uga ana sing isih teklak-tekluk. Tabuh 11 bengi luwih sethithik rapat dipungkasi. Tas kresek isi pacitan sisa rapat ditumplek lan disangokake. Yeremia ora bisa nampik awit bisa njalari kurang kemrakete paseduluran. Kaya kang mengkono mau wis dadi adate paseduluran ing padesan. Lan ing bab panganan biasane sedulur-sedulur kang ana desa ora tau eman. Malahan bab iku bisa dadi srana ngraketake paseduluran. Sawise awake kebuntel jaket kandel, Yeremia lan Suprayitna enggal pamitan. Angin wengi kang ademi nganti tekan balung ora ngrendhetake lakune nom-noman loro mau. Motor kagelak alon ngidul ngulon lakune. Wiwit metu saka desa nganti anjok ing dalan gedhe, dalan sepi mamring. Mung ana 1-2 kendaraan mobil kang papagan. Dalan kang saiki diambah dening Yeremia lan Suprayitna ora owah. Amarga dalan iki mau budale uga diambah. Yeremia dumadakan kelingan marang critane Suprayitna yen baline mengko yen ngliwati kuburan dadapan, aku kudu nglakson. Alah ngapa to no?
dadak nglakson-nglakson barang. Wis to Mas, ujare wong-wong kae kuburan kuwi gawat, wingit banget. Unine bel motor umpama bisa tata jalma ngono, permisi nyaluk dalan, nuwun sewu, ngono lho. Gegere Yeremia sering krasa dislendhehi sirahe Suprayitna. Sajake Suprayitna krasa kepenak kena angin wengi nganti Suprayitna anggone nyunggi sirah kabotan. Wis dadi tekate, Yeremia sengaja kepingin nggodha rewangi. Uga kebeneran Yeremia kebelet pipis. Jegrep. Motor diendhekake pas ing sangarepe kuburan dadapan. Suprayitna dadi gragapan. Ngopo to, Mas? Ya, arep pipis dhisik. Lerem sik, mangan-mangan jajanan kono dhisik, karepen ora ngantuk. Wong diboncengke awit mau kok teklak-tekluk wae. Yen tiba rak mblaini temenan. Kandhane Yeremia. Senadyan Suprayitna ora kepengin buang ganjelan kaya dene Yeremia, kepeksa dheweke mudhun saka boncengan kanthi griyip-griyip. Isih aras-arasen. Nom-noman loro kang meh saumuran mau padha grenengan ing papan kang peteng. Nganti ing samengko Suprayitna durung weruh yen mandheke lakune persis ing sangarepe pekuburan dadapan. Pekuburan mau senadyan mung dialing-alingi kali, ananging papan kang sabenere pakuburan mau ana ing sisih dalan gedhe. Yeremia anggone ngadeg ora adoh saka motore. Dene Suprayitna katon rogo-rogo tas kresek kepengin ngemil nyamikan. Dilalae, Mas, awakmu apa krungu unine gamelan, Mas? Dumadaan Suprayitna alok. Endi? Ora ana swara apa-apa. Mula tono, melek dhisik. Aja neko-neko omonganmu. Wong suarane cetha ngene lho, Mas. Lah kae lho. Ana rombongan reyok dampyak-dampyak. Durung nganti Yeremia nilingake apa kang diomongake Suprayitna, dumadaan tanpa pamit, Suprayitna ngeblas ninggalake papan kono. Yeremia bengak-bengok ngundang Suprayitna. Ananging kang diundang orang grewes. Kaya-kaya Suprayitna kasengsem marang pandulune. Suprayitna kang nganggo klambi putih, mula senadyan peteng dedet, Yeremia bisa maspadakake kanthi ngeglo. Yeremia nganti ora bisa percaya marang pandelenge nalika Suprayitna wiwit jangkah kali kang semestine kanggone wong lumrah ora bisa. Kahanan mau ndadekake Yeremia kami tenggengen. Apa meneh anggone mencolot tembok kaya peloncat tinggi ing Asian Games. No, mandek no. Kang diundang ora mengo babar pisan. Lakune kaya ngleyang. Anggone jumangkah kaya laku angin. Awake kaya mabur enteng. Yeremia kang pandulune isih utuh sadar yen playune Suprayitna dudu kekarepane dhewe. Yeremia percaya yen kanca rowange
lagi meruhi lan kaundang dening bangsa alus kang ora bisa diweruhi dening liyan. Yeremia ngungun lan bingung. Apa meneh prastawa iki dudu ing tlatahé dhewe. Ing kahanan kijenan kaya mengkene iki ndadekake Yeremia bingung anggone golek cara goleki Suprayitna kang wis mlebu ing pesarean. Suprayitna anggone nonton reog ndadekake senenge atine. Jatilane gemesake atine. Penganggone apik-apik demenake. Bujang kanonge uga gagah piteksa. Dadak merake loro. Sing maenake pintere ora jamak. Anggone koprol ngebaki kalangan lan ngundang penonton keplok rame. Gamelane tansaya ngungkung lan rancak. Penonton kang tumplek-blek tansaya betah anggone nonton. Uga mengkono Suprayitna. Lanang wadon tuwa enom nganti bocah-bocah cilik prasasat ora leren anggone keplok, sorak lan uga ana kang melu jejogetan. Ana sawetara para nom-noman kang nggawa minuman arak. Saya suwe ana uga kang mabuk. Kahanan mau sansaya gayeng. Sing nabuh gamelan uga melu ngombe arak. No, ayo no, kene melu ngombe. Wis to, ora sah pekewo. Suprayitna kaget ing samburine wis ana sawijining nom-noman kang nawani arak. Suprayitna babar pisan ora pangling yen nom-noman sak cedhake iki Mardi. Ananging Mardi kok ana kene? Apa ora kleru panyawangi? Mengkono ati cilike Suprayitna. Dheweke tepung Mardi minangka salah sawijining kanca minum. Setahun kepungkur Mardi mati kacilakan nabrak wit asem amarga anggone numpak motor karo mendem. Ayo tono, sing penting happy. Ayo diombe. Pangajake Mardi rada meksa. Nggo to Mas, monggo. Mboten sah pekewo. Dianggep kanca dhewe wae ngono lho Mas. Pangucape wong-wong liyane kang mrepeki Suprayitna. Wong kang penganggone kaya warok nglindih pikiran warase Suprayitna. Gelas isi omben sabanjure diombe nganti gusis. Suprayitna ora bisa nulak penjaluke kancane. Sabanjure wis ora kelingan pirang gelas anggone ngombe. Suprayitna wis ambyur lan kelu marang kahanan kang nengsemake atine. Ing pungkasan Suprayitna ora kuat nyangga anggane. Inuman arak kang diwenehake Mardi ndadekake dheweke mendem nganti glosoran. Sing keprungu mung gamelan kang tansaya rame lan nggeterake ati kang jibar-jibur. Rikala para bakul liwat ing papane Yeremia, tuwuh pangarep-arep anggone kepingin ngupaya Suprayitna. Senajan para bakul mau kandhek lakune anggone arep budal menyang pasar, ananging ati mesakake marang Yeremia. Sawetara ana kang njaluk bantuan masyarakat ing sakiwa tengene pekuburan mau. Sabanjure tansaya suwe tansaya akeh wong kang gemruduk nekani papane Yeremia. Kanthi bantuane masyarakat kono, Yeremia bisa nggoleki dalan kang tumuju pesarean.
dalan kang jedule ing pesarean mung siji. Kanggo tumuju menyang pasarean, Yeremia kudu mubeng sawetara, ora kaya Suprayitna kang mung jumangkah kali. Ora sethithik kang nyumet obor lan nggawa sentolop. Para nom-noman kang ana sakiwa tengene pesarean kono uga ora keri melu aweh pabiyantu. Kahanan pesarean dadi rame lan padang jinglang. Kabeh padha melu ngubek-ngubek pesarean, pojok nganti pojok. Pesarean kemput diubek-ubek dening wong akeh. Ora lali wong-wong padha celak-celuk jenenge Suprayitna. Nganti meh tabuh 4 esuk, sing diundang jenenge ora gelem semaur. Azan subuh ngumandang saka masjid lan musala ing sakiwa tengene pekuburan mau. Suarane cetha kegawa angin esuk kang semilir. Dumadaan ana nom-noman kang ing ngisore wit kepuh padha alok rasa. Lah kuwi lho. Lah kuwi bocahe. Wong-wong kang isih sumebar padha gemruduk nekani papan kang saiki dadi kawigatene para nom-noman mau. Wit kepuh kang gedene ora jamak mau ngadeke ing tengah-tengahe pesarean. Endi to? Endi? Ora ketok ngono lho. Lah niku lho nangkring ten nginggil pang. Nika. Lah, nika lho. Sing nggawa sentolop ngarahake panjere marang wit kepuh. Wit kepuh dumadakan kaya wis kang ajaib. Wit kepuh kang rembuyung dadi padang jinglang kena urupe sentolop. Duh Gusti, Suprayitna sajak turu angler ing sandhuwure salah sawijining pang kepuh kang gedhe. Awake semende. Yeremia lan kabeh wong kang ana ngisor saya bingung kepriye carane ngudhunake Suprayitna kang awake gedhe lemu kuwi. Jodal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning tenggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.